Nggih, pokokipun kagem Mas Gading Nggih. semakin tetap belajar terus, semangat iso sok dadi dalang sing kawentar. Amin, amin. Kados Bapak niku kalih seniman cilik-cilik senenge ngerangkul. Mula kancane luar biasa, akeh. Ting mriki niki penggemare almarhum Bapak ya akeh banget niki. Termasuk Piyai Pendem, Piyai Girjo, Nggu Sawit niku sedaya penggemaripun Bapak. Niki mresani panjenengan iki nang ati do terharu. Wah, iki calon penerus. Ngeten. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Maju tak gentar, membela yang benar. Maju tak gentar, hak kita diserang. Maju serentak, mengusir penyerang. Maju serentak, tentu kita menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, mengangkat tangan dan terjang. Tak gentar, tak gentar, menyerang, menyerang, majulah, majulah, menang. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik Indonesia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Halo, halo Bandung, ibu kota periangan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari rebut kembali. Merdeka! Ya wis mendoleng gasik. Iya, Mak. Aja lali awake dhewe ya ngaturake panuwun. Ngaturake panuwun. Ngaturaken panuwun kagem Pak Kadus. Terus ora lali ngaturake panuwun kanggo kagem para segenap panitia merti dusun utawa bersih dusun Pendem kene. Ngaturake panuwun karo para Karang Taruna, ibu-ibu barang kuwi ya. Ibu-ibu di belakang sing masak memangsak. Iya, ngaturake panuwun. Ngaturake panuwun ingkang sampun apa ya? Openi. Ngopeni.
ngopeni para kanca-kanca warga laras lan kru wis disediani nggon transit. Ya transit. Tenda biru. Oh, malah gayeng. Gayeng lho mau nang jero malah wah iso anget. Iya, Mak. Terus yang ibu-ibu sindan Susukan. Ya ora apa-apa, malah anget kok mengko kok. iya neng jero ki malah gayeng banget. Gayeng banget wong mau aku mlebu kuwi iki udah ngungsi apa ya batinku. Iya ora. Heeh, ngaturake panuwun. Pisan meneh ngaturake panuwun dene sampun apa ya? Nok percaya pitados. Iya. Pitados dhateng kula sak rombongan kanca-kanca nggih ibarate wong ya piye ya nok ya aku ki karang ya isih dalam tahap Apa? tahap pembelajaran. Pembelajaran. Heeh, dadi ya mestine wae akeh lupute kathah klenta-klentunipun anggen kula nyangik wonten mriki. Iya. Ngaturake panuwun wis dipercaya ta, Mak? Heeh, ampun. Pitados dhateng kula sak rombongan. Kula nggih nyuwun pangapunten. Nyuwun ageng samudra pangaksami mbok menawi mengke anggen kula nyangik wonten mriki kathah klenta-klentunipun, kathah lepatipun. Merga ya kuwi mau awak dhewe isih dalam apa? Tahap pembelajaran. Heeh, isih dalam tahap pembelajaran. Iya, Mak. Terus karo iki mau aku ki jane rada bengi iki rada grogi. Rada grogi. Heeh, rada grogi. Bengi iki Mergane aku ditunggoni. ditunggoni karo sapa, Mak? Ditunggoni karo Pak Jumbo. Pak Jumbo Siswanto. Aku rada grogi iki bengi iki jane rada tratapan. Iya. Kaya ujian. Heeh. Kaya ujian. Kaya lagi tugas akhir. Iya. Nggih amit sewu nggih Pak Jumbo nyuwun pangestunipun. Wah. Sip. Waduh. Mung sak sip we. Mung sak sip we wis iso marake mak legender. Legender ki apa? Legender iki nggon dodok iki sing maune rada grogi dadi rada maksur. Iya, rada plong. Heeh, rada plong sithik ning oyon-mingan ning Ora apa-apa. heeh. Neng nek karo doncali rokok mbok ilang grogine tekan. Wah, Ora kaya ngono kuwi to, Mak. ora ya jenenge. Iki mau ki jane lek kowe entuk apa jenenge kata-kata kang ngene saka Mas Janu nggih Pak Jumbo nek ngene ajeng ngopo to ngopo mengki kali Mas Janu. Iya. Engko nek rokoke ya dienggo aku ora apa-apa mengko le. Masalah bab belakang kelir kali Mas Janu. Iya. Karo dibuka rasane. Dibuka rasane. Mbok dibuka sik liyane. Aja mung rasane. Lah iya. Kono kuwi sing kono, Mak. Heeh. Karang sindene sik nang kono. Iya. Kenalan sik. Iya, Mak. Kabeh-kabeh iki saka kenalan. Heeh. Tak kenal maka tak santai. Iya. Kok tak kenal maka tak santai. Lah iya kabeh nek urung kenal ki ra iso santai. Mengko nek wis santai terus sayang. Iya. Heeh. Nek wis disayang terus ngilang ayo. Senengane. Ya wis. Saiki wis mayahe dienggo buka rasane. Apa, Mak? Buka rasane nganggo apa? Nganggo caping gunung. Caping gunung. Heeh, engko Didik Agnes. Saben bengi Nah yo nek kesel bare saben bengi. Hah? Ora. Sik
cetha nek omongi. Apa kurang cetha? Kurang. Engko tak kandhani nang mengko. Ayo bisi-bisi ae. Apa? Tak. Saben bengi nyawa Lundang-dung. Lundang-dung. Ndah meneng to? Heeh. Iya. Ya, cecere. Monggo Dek Orisa. Nggih. Yen mamajang mong karo janar kuning Yuk. Ayo cecere meneh. Dek Ika. nggih Mas. Dedek Ika. Kembang wae weton gunung Iya. Dek Ika, Nun saiki Dek Gun madhep nganu apa? Dol apa saiki? ketoke Wis ora apa-apa lah. lha piye Kae karo nganggo topiku. Gaya ya. ben nengke wae Topi silian mengko lak mengarep digo mulih. Ora iso. Iya. Cecere meneh. Nih, sapi teng. pacitan sarawi Ayo Mbak Magicom yuk. Yuk. panas udan panas saling-aling capek gunung Yuk. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Sik, 1, 2, 4 yo. Ora sing muni semir mas apa ta? Rumangsaku kok semir. Iya, batut ki meneh dibatutne.
monggo Bu anu Besti Wara Prastiwi. Dek jaman berjuang jor kelingan biyen tak open ning saiki ana Sarene wis menang keturutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki apa ning duno tak sedungi saka Tur. Zaman berjuang jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi Sarene wis menang keturutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning duno aja demi saka yen aku asili kabeh duno terpisah nyaman gunung desa jadi raja kene ora ilang jane padha ora apa Ya. Wis caping gunung wis diaturake. Iya, Mak. Iya. Kalih Sinom Gandrung. Mbak Orisa kalih Papah wonten. Sawa? Mbak Orisa karo Papah wonten. Oh. Cal apa? Disuwun apa? Sinom Gandrung. Berarti sisan karo dinehi fragmen mengko. Iya. Heeh. Terus ana meneh. Ana meneh. Ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas, nderek tepang kula Nur Kayat saking Pekanbaru. Niki titip pun ditransfer 100.000 mugi pentas Mas Gading dalu menika tansah pinantingan kawilujengan. Amin. Matur nuwun. Wo ora request lagu. Ora. Iya, ana meneh. Ana meneh. Badhe nyuwun lagu Langgam Nyidam Sari ingkang nembang Mbak Agnes. Matur sembah nuwun saking Pak Darso Klaten. Iya. Arep minangkani sing endi sik? Minangkani sing saking panitia.
Apa sih? Podang ning. Apa arep gubuk asmara sik ya ora apa-apa. Yo. Ngedeke sinden. Ah iya no, dijumeneng ae. Iya. Ben gayeng. Ha iya. Mosok wong lungguh tok. Iya dijumenengke arep sing apa sih? Arep gubuk asmara sik. Gubuk asmara. Heeh. Gubuk asmara, Mbak. Mbak Or. Didik ding nek kuwi isian. Dik Orisa. Iya. Dek Orisa. Gubuk asmara. Heeh. Ning mengko fragmen. Wah, ading ya diganti DIU. DDIK. DIK. Walah. Lu kemayune. Minangkani pamundutan gubuk asmara. Jumeneng. Jumeneng nggih, Dik. Derek. Nggih, jumeneng. Disepoti. Sayangku merenggang-renggang katon anggang-anggang dampen senang-senang nanging ojo nganti gendeng kegendingan tetembangan cukup malipur pandangan kumya kaya ragang Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu, Mbak Ika. Sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih. Nggih, asrep nggih Pak Bu nggih. Biasa. Biasa. Kula nggih. Sami. Pripun Mas Gading? Minangkani pamundutan. Minangkani Mbak Ika. pamundutan Nggih. saking Saking panitia. panitia, nggih. Nggih. Kupu asmara. Eh, Kupu asmara. krunguku pupu. Endi? Ayo. Semangat Pak Parjo. Bubuk asmara Nggih. saking panitia. Nggih. Pinangkani. Dipinangkani. Alon-alon. Dibawani Mas? Dibawani nggih. Pemanasan. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur rodok nganu ngewel ya Mas iki Mas. Ngewel? Adem, heeh. Suarane beda ora? Kok anu ya? Wis nyuwara. Wis ora nyuwara. Kok do ngono to ket mau ki. Adem to. Lingsem yen ke mutan. Delang kelintah, kelintah. Kowe iki ngopo? Adem. Mbok ora ngono kuwi. Aku ki kaya adem nganti lali aku. Kelinganku isih caping gunung. Isih pengen jenggleng. Lelampahan kang tresno tulung
senadyan engku buk as yen liwat aku kelingan gubekae biyen tak keleren neng cekak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubek asmara biyen takku adem asma tanpa gantal tanpa klasa bata-bati ketaman asmara kutuk kae nyimpen watu wiwit biyen tomeka saiki kubok kae dapat cerita wayah wengi nganti gagal trina Iya. catetan sajroning ati datane lumpur saya merati aku gawe dadi garwa mereka asmara
halo. Halo. Oh, tak kira bubuk. Ora. Menikmati ya. Nikmati ya aku ya. Ngopo bojoku kok mah guyu? Wih. Bahagia ikat mau ketok iki. Ketoke. Heeh. Kelegan nak usan. Kademen sambat kademen. Cedetan sakjroning ati. Datan luntur saya marak hati. Aku kowe dadi garwa. Aku leret ning gubuk asmara. Sampun Nggih, nyendikani sampun, dawuh matur saking nuwun. panitia. Nggih. Sampun kapiyarsa, Nggih. Mas. Pun nggih. Matur Mbah nuwun nggih. Mbak. Ya, neruske pamundutan. Iya, Mak. Iki ya saka YouTube saka streaming sing nonton ya akeh tenan. Iya. Terus saka komene barang ya ana. Wah. Komene ana Pak Jumbuh diunggah kowe panggung kon Prahman Mas. Waduh. Terus ana meneh sing komen ning YouTube iki. Setuju Josjis niki Pak Jumbuh Ken Fragmen. Waduh. Aku ora wani aku wae. Iya. Sing isor dhewe ana sing komen. Isih. Ki Jumbuh diaturi jumeneng Mas, paring pangandikan juga bawa. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa nggih. Mboten ateges kula menika. Lancang niku mboten nggih Pak Jumbuh. Kula menika mboten wantun. Nggih niki enten ingkang request Pak Jumbuh. Niki demi masa depan Pak Jumbuh. Demi masa depan. Senengake. Heeh. Disepoti, wajib disepoti. Disepoti. Heeh. Monggo Pak Jumbuh. Udah jumeneng. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Wah, Nggih. marem kula nek nyawang jenengan saya gedhe. Saya ketok temoto. Nggih Pak Jumbuh. Nggih saya gede. Nggih, panjenengan. Panjenengan niku dadi napa nggih? Cita-citane kanca-kancane almarhum. Panjenengan niku digadang supaya iso ngganti swargi bapak. Nggih ngeten niki carane seduluran carane kekancan ngeten niki. Tenan. Niku pokoke welinge kula jaman tak bejang niku kelingan to. Nggih. Nah. Mangagem. Weh aku ku sok diwejang. Sok dolan. Ming kula niku gumun. Pertunjukan malam ini spesial. Nggih, pokokipun kagem Mas Gading Nggih. semakin tetap belajar terus. Semangat iso sok dadi dalang sing kawentar. Amin. Kados Bapak niku kalih seniman cilik-cilik senenge ngerangkul. Mula kancane luar biasa, akeh. Ting mriki niki penggemane almarhum Bapak ya akeh banget niki. Termasuk Piyai Pendem, Piyai Girjo, Nggu Sawit niku sedaya penggemaripun Bapak. Niki mresani panjenengan iki nang ati do terharu. Wah, iki calon penerus. Ngeten. Amin Pak Jumbuh. Jenengan kudu tenan-tenan le tresno karo kanca-kanca, kalih kanca-kanca yoga sing lucu-lucu niku dipertahanke lho.
Nggih. Kula niku urung tahu kok nusul wayangan kok melu kel-kelan nganti arep nangis mergo pengenong sampean iki kok. Gek niki kula krungu ana bakmi kok disemir gek niki. Wajan. Ora yoga ora kono ora kene kok padha wae ana sing sok teko waton nyelekop. Ning seneng nyenengake. Muga-muga warga Laras tetep solid, tetep bersama-sama. Arep nggih kala mangsa ana badhe sing ora pas karo karepe mboten napa-napa sembaku kerukunan kaya kakudangane Suwardi nggih. Nggih. Kiper jenengan niku ya dipertahanke niku kiper terbaik niku. Ha niku. Dul. Markus Horizon. Niki ken pripun niki kula? Ken nembang. Nggih, Waduh. nang bawa Pak Jumbo. Nggih. Menapa duet? Kula wonten sing sanjang mungal Magicom kula mak perinding. Kula biyen pun tau duwe sidan nggih lemu ngoten iki suarane nggih apik. Nggih. Kados Mbak. Sinten iki? Mbak Mbak Cipuk. Cipuk. Ah, nggih pokoke pun nek wis sidane agar lemu suarane mesti apik soalnya tandone swara gedhe. Wah nggih. Nggih. Ben kula mila engko nek sidan cilik-cilik tak pateni nek kula. Kula milih sing lemu-lemu mergo sing duwe tandon gedhe. Niki kan bawa napa niki, Mbak? Derek. Kowe iki aja jual mahal sok kedong melu aku gaya. Ya ji. Kadawan Nggih. menapa menika nembang napa Mas Gading? Di Damsari nggih. Damsari nggih. Oh nggih. Mangke kula tak bawa mawon mergo nek nganti langgam barang ndak jamang mang bayar. Nggih ora ketang turah-turahang. Pumpung prei kok nglegake temukakan karo sedulur-sedulur pendem. Muga-muga do sehat, do waras, pertaniane semakin maju. Hasilnya esuk kena ginanggap Mas Gading malih. Amin. Rembulane sumunaran dadari lo isin kali Mas Katno Waduh. ajan lintang kekejar Niku kan pripun kali jumeneng Pak Jumbo. nek adem ngoten iki lho ngaduk angel ya wah jan Sami, Pak. Lah niku nggih sami. kekejering tawang niki mangke sik neraske langgame sinten Mbak Agnes. ngantek kok ya nyuwun palilah nggih Waduh. Halo. ya Nggih, Mas, kendali, Mas. aja kendali nggih pokoke waras sehat Amin. amin. oke sing sehat ora waras oke ning sing Contohnya, dijaluki contohnya. ya kaya mau aku ning dhuwur kono mau Piye? Banyolan biyen Wah. aku takon sing kemarin Mas Gading pundi ora Oh. ora Ciri-cirine napa niku? ayo pokoknya jawabmu nih ora Oh, tak blegere tekoni pripun? ora segi bleger? wayang Mas Gading iki lho warga Laras endi ngendi sing ngendi ora ning dhuwur kono kowe ngerti ora Ngerti kula. oh ayo wis tunggale sing enong kowe Wah. Jenengan sangu ora saiki? ora Ah, iya iya iki. ning aku ki tukang nambani wong gendeng Piye? kowe ana wong gendeng nang kono aku ki setengah paranormal lho ning ning elok. omah kono omahku Merapi kene ana ning omah Pakis ana kuwi anggere ana wong teko ki njaluk tombo wong gendeng nang aku telu mah Oh, Pak Jumbo. heeh tak elok. tekoki tok miang Piye? sepele kok miang nanggonku teko duk-duk teko tak tekoki Piye? aku jiko ki apa cendok mari Oh, tenan tak tekoki tik-tik ki apa toples mari mari. Mari. Wong edane niku oh mari. mari tak tekoki mari tok ki apa Korek. mari Maksudnya? ha sing tak tekoki mesti mari maune gendeng ning mari Oh, kuwi mau ditakoni kuwi mau apa? Sendok. Mari. Kuwi mau apa? Toples.
Mari. Terus iki mau apa, Pak? Apa iki mau, Pak? Wis. Piye, Pak Pak? Jumbo, Pak Halo. Jumbo, nyuwun ngapunten. Niki napa Pak Jumbo? Apa? Niki. HP. Mari. Mari kabeh. Le juga kaya bapakne pinter sih. Pating kala piarat yane wanci ratri wis larut swara angin sumripit ngitit kaya gegerit manah ing kang nandang wuyung kok jebul aku nggo rek loro to Lah, mbuh kene kono sing sik iter paling ketelep dene sapa mau sik digawa ayo. Ayo, sembuh, Senengane sembuh, kok njupuki nongko korek. kene nek masalah korek iku wis Gur padha korek kok dijupuki liyane no. apa kaya gegerit manah ingkang nandang wuyung ketaman lara asmara duh kusuma wilangan songolan kali mugi welas mring kula pun lajengaken langgamipun Nggih, matur sembah. Ngaten nggih Mas Gading. Pak Jumbo. Nggih, Matur semakin sembah nuwun. semangat semakin baik. Nggih, Nggih, amin. matur suwun pun Pangestunipun Pak tenggani. Jumbo. Nggih, mboten ninggal napa ta Pak? Ninggal korek. Napa niki? Nyi jam sari. Oke. Nggih. Monggo Mbak Nih. Apa mas liramu segar mati aku kumbangi jam sari. Apa mas liramu margi wong manis aku kang bakal Kenapa kae mau? Nalikan hatiku lawan sirawan bagus Yuk. lintang yang laku ayo Aku
Yo, Wis diaturke iki mau nyidam sari. isih ana apa meneh? Isih ana podang kuning. Isih ana fragmen barang berarti fragmene saiki. Yo. Langsung fragmen No. Mbak Orisa mungsuhe mungsuhe. Papah Wanda. Mbah Wanda. Mbah kalih dibetok kethuke mboten napa-napa kok, Mbah. Moko terus digo krukup. Iya. Karo fragmen Ditambahi karo fragmen sisan kok ya. Sinom gandrung fragmen Mbak Orisa dan Papah. Wah. Etok wangun kah ya wangun. Mbah Wanda. Jumeneng nggih Mbah Wanda. Diserapat kudune iki. Diserapat. Nah, cocok. Monggo Mbah Wanda. Kethuke mboten dibetos sisan. Nah, to, lak rada wangun. Weh, Mek kok mbok otang atung kita, Pak. Ayo, Pak.
panjenengane. Angel ya, dadi sitok ngayal. Nyeksa wong tuwa iki seneng. Pripun iki Mbak Limbuk, Mbak Cange? Nggih. Minangkane pamundutan. Nggih. Sinten sik mundhut? Sinten? Lho gawe-gawe apa kepiye kuwi? Tenan iki. Miki ajeng mancing masalah jenengan. Ora. Lho iki saking Mbah Miku Gunung Kidul. Ora mungkin jenenge Miko ki wong Jawa Timur. Lah apa yo mek siji to, Mbah? Ngeyel ya Mbah Mutu iki. Ya. Terus kula ken apa? Ken mayang melih, Mang. Anu menghormati kalih panjenengane Mas Jumbo. Engko matur nuwun Mas Jumbo wis nyepot sampean. Nggih. Nyepot niku apa? Nyepot iki anu memberi semangat ngono. Oh, Support. nyupport. Nggih. Amit 1000 untuk kuntek ya ra iso. Nggih pripun iki kula kan gandrung ngoten. Nggih. Aduh cilaka iki. Piye, Gek Pak? gandrung iku kan kudu ketoprak terus judule napa? Ane nganggo judul ora nganggo pemanasan ra dadi, Jo. Ora dadi, Pak. Judule Nggih, judule napa? Sik kaya kula napa sik anu Pak Wondo. Nek pisan-pisan kula dadi wong bagus ngono kuwi nggih digandrung ngono. wah sip. Lho pisan-pisan iki najan rupaku elek iki tok-tok iki dapukane wong bagus. Wah, sip. Niku. Niku. Sapa? Napa lakone? Napa? Derek. Jenengan milih. Hmm. Sinten? Nggih, penake wis dadi genthoke aku wong rupaku elek mangkok. Simbok mau kon tuku apa ya? Kon tuku tempe, endhog, brambang, uyah, moto. Ketuke Pak. Sik sabar. Kek yahin iki bakule isih buka ora ya ning pasar ki? Iya tak mangkat ning pasar. Nunggu Bayu cempluk karo nggawa kethuk. Tak mangkat saiki ah. Yo mandek sik yo. Mandek sik. Lah ngapa to, Toh? Ngerti ora iki apa iki? Iki jenenge pencu anu. Apa? Kethuk. Padha ngenahmu ra iki? Apa to, Toh? Iki lho, kayak ana plen. Kurang ajar kowe iki ya karo Mbak Yune. Ra apa-apa yo. Mbak kowe iki ngapa nggawa pencu kaya ngono kuwi tok go ning ndi-ndi? Kangen ro kowe mergane. Apa hubungane kangen karo pencu? Ya ana hubungane mergo kaya ngene iki aku kangen ro kowe. Mula tak cegat ning kene tak gawa, ning ndi-ndi tak gawa mergo iki rupane amit 1000 pasuryane iki persis kaya ngenamu dadi tak gawa wae. Yen ora petuk karo kowe iki ora bakal tak seleh. Kowe iki ngomong apa to, Toh? Mbok omong kethuk. Kethuk kok padake aku iki, Bu. Aku kangen karo kowe mula tak adang ning dalan kene iki. Lah ngopo dadak ngadang kok ora mara ning omah kene cedhak Mbak Yune kene? Iya. Ngopo kok ora ning omah kok ngadang barang ki? Nek ning omah ndak weruh wong. Lha ora apa-apa, engko kan ketemu bapak karo Simbok. Aku kepengin ijen do ijen. Lah ngopo kok pengen ijen ki? Ngancani aku ning pasar, ayo. Ya ayo. Ngene ya yu. Apa? Apa Terus- to? Sing cepet wae ya. Iya. Blak. Ngopo kowe iki nyegat aku ning kene iki arep ngopo? Ya ngene ya.
Asine iki aku arep bloko. Ning kira-kira kowe engko nesu ora ya? Arep bloko apa to, to? Bloko bab apa, Gento? Arep nyuntakke isine atiku. Nyuntak isi ati? Lah isine apa? Ya werna-werna. Ana sing mentah, ana sing mateng. Ngene ya, Yu. Heeh, to. Piye? Jatine aku ngenteni Mbak Yu saka pasar. Heeh. Neng kene tak cegat supaya petuk ijen-ijen. Jatine iki aku kangen karo kowe, Yu. Aku ya kangen karo kowe, to. Nane. Lah ning dhewe karo tau ketemu, dadi aku ya kangen karo adikku, to. Ning kangen iki beda karo wong kangen pas seduluran. Kok beda piye, to, to? Wis blak-blakan wae aku seneng karo kowe. Seneng? Seneng kepiye? Aku ya seneng karo kowe, aku ya tresno karo kowe, kan ya kowe adikku, to, to. Angel cah iki. Kak, kene kangen antarane lanang karo wedok. Ngono lho, Yu. Piye, to, to, kuwi, to? Kene nyawang kek ana manuk. Ana manuk. Heeh. Kae manuke lanang karo wedok. Lanang karo wedok. Petuk, Betul? rada cucuk-cucukan. Ngene iki lho. Oh, lah kae krak ya jagongan anu panganan ku lho, kek-kekan panganan. Ora kae. Lah ngopo? Ngene. Wah. Ngene ya, Yu. Blak kotang terus terang. Wes kene nyedhak kene arep bloko apa to? Kowe tak pek. Rasa wedi nek aku nesu aku Mbak Yumu mosok karo adine nesu. Rak ya ora. Ngene ya. Mungkin. Anu, kowe tak pek bojo gelem rayu. Blak-blakan ngono wae. Aku arep mbok pek bojo. Lah apa ora ana wong wadon liya ning kene iki? Ya akeh ning sing cumantel ning atiku ki mung kowe. Sik to. To. Ora duh. To. Kowe iki rak ya ora ngimpi to, to? Ora aku sadar. Ora nglindor to, to? Ora. Ora. Ning to. Sik, To. harap dikat dulu ya. Harap Mau dikat. dikat barang ki. Mbak Endang wis turu. Bojoku kok tuwu. Nek ngerti bojone lunga ngene iki ngerti disetreming sewengi diplanjeri. Piye-piye kowe mau arep omong apa to? Tak pek bojo gelem Aku ora? arep mbok pek bojo. Ya ora patut nek aku dadi bojomu kuwi. Sing ngomong Nah, sapa? aku kan ya Mbak Yumu to, to. Nek kowe wedok aku lanang. Iya bener. Lah ning awak dhewe dadi pas seduluran, dadi Mbak Yu Adi. Mbak Yu Adi ki nek tunggal sak kandung, tunggal sak petarangan. Kowe anake Pak D. Wis beda silah, beda silah. Ora apa-apa. Gelem ya, Yu? Wegah to aku ya ora tresno karo kowe ya ora iso. Gelem Yu. Wegah gento. Kowe njaluk apa tak turuti, Yu? Aku ora njaluk apa-apa. Mbok njaluk Yu sithik-sithik. Moh to. Njaluk. Wegah. Gelem ya? Wegah to, wong wedok kene iki ayu-ayu tak terke po to? Tak terke nggone Mbak kae. Kok bayari? Kok bayare piye to? Wis ora, aku tresno karo kowe, ora arep kebencut karo wong wadon liya. Aja aing-aing to to. Gelem ya? Mbak Yumu wegah. Gelem aku tak buka HP sithik. Wegah to. Iki ngopo to? Nglindor apa kepiye? Iki ngopo to? Nglindor apa kepiye? Turu. Kok gandrong-gandrong Mbak Yune kaya ngono? Pancen Sulistyo aku wis waras, aku ra edan. Gelem ya iki? Aku wegah to. Mbok gelem yo. Aku ora tresno karo kowe. Nek kowe gelem karo aku kowe njaluk apa tak turuti wis. Njaluk Aku ora njaluk apa-apa. njaluk lombok kene akeh.
njaluk kobis pirang kol tak tukoke saiki. Gelem ya? Mbah to. Mbok gelem yo. Wegah to. Kowe iki adikku mbok aja wakal. Ngene kowe iki mbok aja kaya ngene to, Tok. Nek ora gelem mumpung aku sik sadar lho, aku nek ora sadar iki sok nekat ya aku. Sok ngawur aku iki. Arep nekat. Heeh. Lho to, tak jiwet kene to. Wah iki tenanan nek Tak iki. jiwet kene to. Amit ya Pak Wondo. Tenanan. Oh. Pak Nyut ngono. Maknyut. Dibales no. Ning aja bales ya, Tok. Aku nek mbales ya kena KDART. Apa? Apa? Kenapa? Kenapa, Mbak? Kekerasan dalam rumah tangga. Ora mau apa? Ndak kena pasal. Singkatannya mau apa singkatannya? Kekerasan dalam rumah tangga. KDART iki apa? Ayo lah aku ki suaraku enteknan lho iki aku iki. Apa iki? Asmaran ingsun mring sira. Genah, aja kaya ngono to, Tok. Genah, eling kok setia. Kandat luat merak adi. Genah, aja genah to, Tok. Genah, wis kono wae, Tok. Genah. Gelem ya yo. Wegah, Tok. Nek peplayon ngene iki aku kesel. Tak kandhani ya, Tok. Manut karo Mbak Yumu. Iya. Kowe iki golek wong wadon liya aja Mbak Yumu Emah. iki to, Tok. Sing golek bodi kaya kowe iki angel. Bodi sing anu iso ada gelombange ngono lho. Nek mung arep golek sing blujur wae kok wah. Curhat. Ketoke tenanan iki. Heeh. Ya piye iki mau? Anggondo mulir aro. Genah, aja kaya ngono, Tok. Genah, aja kaya ngono, Tok. Aja kaya ngono, Tok. Madhep kok ngono. Gawe prantaning ati ingsun. Wis to, wis to. Wis genah. Genah wis to, Tok. Nek kudune kowe iki ora gelem karo aku nek tak keraki kene mlayu lah kowe malah ngonge. Lah jenengan ora nyedak-nyedak Pak. Dadi aku ora wedi-wedi. Wah, cilaka iki ku kedadean tenan. Apa iki? Apa? Wis ya Mbak Endang. Sabar. Anggondo ruming Wis mau, Pak. rum. Oh, urung. Wis kok. Oh iya. Netra kutak lindri. Wis. Aku ora tau ketoprak sajeking uripe. Kenal wis to rasa ngoyak-oyak Mbak Yumu. Aku kuwi wegah karo kowe to. Gumrunggung jroning driya. Gelem ya? Wegah
gelem. Wegah. Tansah kapang siyang ratri. Aku ki dadi tukang begal, tukang ngecu, tukang maling, apa-apa sing sarwa elek wis tak lakoni mesti kelakon. Lah kok ming arep gayuh kowe lho yu, kok angel timen to? Lah gaweanmu ngecu, begal, Heeh. negati wong wedok-wedok. Kaya ngono kok aku dadi bojomu kowe iki mbok ngaca to. Ta, rupamu kaya tikus ngono kuwi lho, ta. Heeh, heeh. Aku dhewe nek ngilu aku mlayu kok. Lah kene Ning gelem ya kowe iki aku tresno tenan karo kowe ya yu. Welasana atiku tampanono katresnanku. aku ora sudi dadi bojomu to. Mbok sudi. Aku ora tresno karo kowe. Mbok tresno. Aku wis tresno karo priya sanes, priya liya. Sapa sing tak senengi? Ayo, sapa ayo? Ya ana wae. Sapa aku pengen ngerti so tak paranane nang omahe, tak tembunge. Aja ta. Tumenggung Freddy. Doko Adikku iki. Piye? Lek nang mripatmu jarengan gobokmu kuwi. Nah. Aku ora sudi dadi bojomu to. Gelem ora iki? Ora sudi. Gelem ora? Ora sudi. Gelem ora? Ora sudi to. Saura. Pun matur nuwun suwun. Ya sangu Pak, jenengan kan mboten kerep Sangu jumeneng to Pak. Ana sangune ora iki? Sangoni le. Ya karo mbahne iki. Kene kena nggo tambah-tambah. Asal iki 100 ki resiko tekan ngomah lawange dikrek. Dikreki dikapake, Mbah? Ngerti ora nek mbokmu cilik ki Betari Durga. Nek orang ngunci lawang wis ning ngarepan ngono ki wis nggawa dingklek. Heeh. Tengen iki sapu. Iki sapu iki dingklek. Heeh. Ngopo dadak mulih? Lah di omah kok. Kowe mau ning kono ngopo? Do nguk-ngukan karo sinden kowe. Alah ming dirite mak mung tak nggo nyelingi aku sok. Kowe ndak kesel aku ya ming ngono. Sok ngono kuwi aku kuwi. Resiko lho iki. Resiko. Resiko. Iki dingake lawange ora? Iki piro iki? Loro. Ki agi lawang dingklek karo sapune urung. Wes kowe kepiye kuwi? Lah jengklek karo sapune wis kono, Mbah. Aku sing penting lawange tok. Lawange tok wae wis aku. Wis seneng po lawang kowe? Wis. Ora butuh cendhela loro. Liyane cendela sing loro. Apa? Ada. Ora tau kula sesuk kowe wis ngerti dhewe dalane le. Dalan apa, Mbah? Endi kethukku mau? Hei, kowe ngerti kethukku ora? Lah ora. Cocok ki padha. Adene mau dionake kethuk kowe kipo-kipo ndang anu madake. Nih. Ki ndak aku. Kowe ora kleru, Bapak. Ora yo. Tak terne nono ya, Pak. Yo Eh? terke rono. Ya yo nak ngeterke. Wis nuwun nggih matur nuwun. Nggih. Sampun, Mas. Nggih, Mbak. Ora nembang
Kang ya. Enak banget ning mlayu-mlayu. Ya, wis diatur kayak iki mau sinom gandrung. Yo. Iso ono ora Isih. Sono sokeh. Sono podang kuning. Sono tombati. Isih ana wis, Ding. Yo. Arep apa? Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning sing nyekar sapa? Magicom. Mbak Cimuk Magicom. Wis. Iki spote wis muni lho iki, Mbak. Ayo Mbak Cimuk, jumeneng Mbak Cimuk. Kok kaya wong goleki ngono to? Wong wah, Aman kok iki. aman po, Mbak. Ora tombok aku. Wingi soalnya wis tau tombok, Cik. Dek kapan? Kapan kae remuk. Regane Aku juglur ning ngisorno. juglur ki apa? Juglur ki tiba. Oh. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Nggih. Mas. Sugeng dalu. Nggih. Minangkani pamundutan sih. Cik. Nggih, saking panitia. Nyuwun podang kuning. Dibawani Dibawani. nggih. Nadyan wujud mung beksi. Iya. Halus manis tur mratine. Masa menggon kula lana. Wah. Tombok mik. Goleki si podang tenan. Iba bunga ning atiku. Nyanding bisa dadi tombok. Ya, monggo Mbak Cimuk.
Nggih. Pripun? Wae boten. Pun boten. Wis dipinangkan. Wis dipinangkani. Iya. Ki mau podang kuning. Podang kuning.
Iso ana siji meneh, Mak. Iso ana siji meneh. Mengko kuwi dienggo ning gre-gre. Nendi? Gara-gara ana. Ya, Saiki penutupe sing gayeng. Sing gumyak-gumyak. Dangdut. Sing nyanyi sapa, Mak? Sing luar mana pitu? Apa kabeh? Kabeh ora apa-apa kok. Iya. Kabeh berarti, Mak. Kabeh jumeneng. Panggunge amot kok. Wo, ombo. Jan isih turah akeh. Iya. Monggo. Apa jumeneng?
esok jone atiku nalika siramu ati siramu rakoso aku kudu sambat karo sapa Matur Mbah nuwun. Iya, Ki mau ninggal ketresnan. iya. Jan gayeng tenan. Gayeng no. Gayeng kaya kudu dikat sik. Iya, Dikat sik. Dikat tok apa teh? Dikat mergane wis jam setengah. Piro iki mau? Setengah loro. iya. Neruske lakon sik. Neruske lakon. Mengko lek seneng-seneng diteruske ning gara-gara meneh. Iya, Mau ana pemundutan sing durung dipinangkani ning gara-gara meneh. iya. Berarti dicukupke sik. Dicukupke sik. Ayo kae lu malah waduh rantak-rantak. Rantak-rantak apa kae prajurite saka kono. Wah, Ading. Galo kae. Kok kayane ana apik-apik. Iya. Ditonton. Ditonton ayo no. Neruske laku sik. Ayo mak tak derekke.